Subhanallah bihamdi adada khalqih wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallah bihamdi adada khalqih wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallah bihamdi adada khalqih wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallah bihamdi adada khalqih wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Thumma yab'atsukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilaihi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu 'alaikum hafadha hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ta'awwalu alladzi ya tawaffakum kang mandekno utawa kang gak ngaktifno sapa lazikum ing sira kabeh. Mboten nganti mateni membunuh, mboten, sekedar tidak mengaktifkan organ-organ tubuh, mboten aktif. Billaili ing dalam waktu bengi. Allah itu zat sing tidak mengaktifkan kamu billaili, maksudnya mboten ada aktivitas begitu. Yabidu tegese nyekeli sapa Allah arwahakum ing pira-pira roh-roh sira kabeh. Indan naumi nalikane turu, wae alamulan pirsa sapa Allah ma ing perkara jarah kang nglakoni sira kabeh. Kasabtum tegese nglakoni sira kabeh bindahari ing dalem wektu rina. Tumma yab'atsukum fihi mongko nuli nangekno to bangkitno sapa Allah kum ing sira kabeh ing dalem nahar. Ayin nahari tegese ing dalem wektu rina. Oleh nangekno birot di arwahikum kelawan balekno roh-roh sira kabeh. Terus iso tangi duwe karep meneh. Tujuane liyukdo supaya den sampekno apa ajalun apa ajal. Liyukdo supaya den sampekno atau den sampai terjadi maksudnya untuk menunggu gitu. Apa ajalun apa ajal musamman kang den tetepno. Wa ta ajalun musamma iku ajalul hayati iku ajal urip, maksudnya batas akhir urip. Suma ilaihi mongko nuli maring apa marji hukum tibali sira kabeh bil ba'si iklan pak. Suma yunabi hukum mongko nuli nyritano sapa apa hukum ing sira kabeh. Bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh tak maluna ing nglakoni sira kabeh. Fayujazikum mongko mal sapa apa hukum ing sira kabeh bi iklan. Pun iki kula terangaken dadi bismillah niki kula bolak-balik matur termasuk ayat sing diakoni Allah niku turu. Wa min ayatihi manamukum billahi napa wan nahar. Karena berkali-kali saya cerita saat ahli sunnah meyakini bahwa manusia itu tidak punya ikhtiar, yang total mengendalikan manusia itu Allah. Mu'tazilah meyakini bahwa manusia itu punya ikhtiar. Nyatane wong kepen ngadeg ya ngadeg, kepen lungguh nggih lungguh, kepen mangan nggih mangan, kepengen ngalor nggih ngalor, kepen ngidul. Tapi itu dipatahkan oleh fakta nak wong turu. Pas turu kan gak dikarep, tapi tangi karepe sapa. Sebab niku turu termasuk ayat kebesarane Allah. Mergo pas turu tentu kita bisa debat wong iso nentokno karepe iku mergo melek. Lah saiki kena turu sing karep tangi to. Sebab iku turu termasuk peristiwa sing dianggap termasuk kebesarane ayate Allah. Wa min ayatihi manamukum napa billahi wan nahar. Karena saat itu orang enggak punya iroda, enggak duwe karep. Nyatane tani, berarti manusia itu total di bawah kendali. Terus cara istilah Quran turu iku bikob di arwahikum. Jadi istilah Quran sebagian ayat fayum sikul lati qadu alihal mauta wa yursilul ukhra. Jadi fayum siku ketika yang diputuskan mati nyawa benar-benar diambil. Tapi ketika yang diputuskan masih hidup dikembalikan lagi. Ini ku tani. Jadi kalau baleni malah ini.
Wingi-wingi kula matur, saat wong kafir ku aneh-aneh njaluk ayat sing aneh-aneh kaya Kanjeng Nabi kan terbang teng langit dan sebagainya. Niku ndak diterima Allah karena untuk bukti anane ba'at iku Allah nganggo contoh napa? Turu. Niku wong saat ora duwe karep, gak duwe ide, gak duwe macam-macam nyatane napa? Tani. Pon terus. Niku dari segi makna tauhid. Dari segi makna lughat. Ini kira ngono tenan, sampai salah paham. Dari segi makna lughat saiki mari perkara. Ya tawafakum teng ayat niki niku artine kan tidak membunuh, sekedar tidak mengaktifkan. Nyatane boten mati tenan. Terus sumayab atukum fihi liyuqdu ajalum. Lah niku terus dadi perdebatane ulama saat istilah wafat dikenakan untuk Isa. Nggih. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Istilah pangeran ki ini mutawaffika ini eling-eling kita. Jadi sampean sampai salah paham. Sing jelas ini bukti ada satu ayat sing artinya ya tawafakum wafat itu tidak mati meninggal. Mau sekedar turu, sekedar tidak aktif, sekedar turu. Ayat ini ya tawafakum jelas-jelas artinya sekedar turu. Lah Nabi Isa niku niki ruwara tenan. Nabi Isa niku istilah pangeran ini mutawafika wa rafiuka ilai. Aku iku nurono kowe apa mateni kowe. Wes kadung dadi keyakinan Mesia, iku keyakinane kita sing termasuk dalam hal ini kembar mbek wong Nasrani. Sebenarnya Isa Al-Masih niku turun ning bumi. Keyakinan turune padha, tapi cara wong Islam turune iku mateni wayaqulul khinzir wayaqsirus salib ning ngene hadis-hadis sahih iku mateni celeng, babi lan napa merusak napa salib. Ampun terus dadi mitos macam-macam tentang Isa. Cara wong Yahudi dipateni, cara wong Islam diangkat. Tapi mari dadi perkara redaksine barrafa'ahu wa ilaih. Allah iku ngangkat Isa maring Allah. Wong bayangno maring Allah iku langit. Apa-apa ning langit. Wong nyatane wong mati ya cuma ilahi marji'ukum. Kowe bali ning Allah, nyatane bali ning bumi dipendem. Jadi cerita kita. Akhirnya banyak ulama Al-Azhar sing kekinian meyakini wa rafiuka ilayya ora kanthi munggah ning langit, ya sekedar mati secara terhormat. Mergo nyatane kata rafa'a itu maksudnya itu tidak pernah terkait fisik. Bener sampeyan iki dolanan ilmu lughat. Karena kata rafa'a umumnya Quran tidak pernah menyangkut fisik materi. Misalnya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Apa wong alim kiai diangkati pangeran munggah ning langit fisikil. Sebenarnya beda tenan. Allah ngangkat derajate wong alim. Maksudnya wong alim diangkat ning langit fisikil apa derajate? Yarfa itu artinya terkait dengan non materi, non fisik. Berarti warafiuka ilayya itu artinya Allah itu mengangkat derajat. Ya wes akhirnya kita tidak pernah mengalami hal-hal mukhal yang amat-amat, misalnya yang terlalu misalnya sak juga saat itu diangkat semua. Sebenarnya mitos-mitos kuno, cara si ahli ekstrim, Ali ya kalau Isa munggah ning langit, dari bekas-bekas ning bulan dari kuburannya Sayyidina Rasulullah nganti orang Sia. Ini kumulane kulo niku pun kulo hitung. Saya itu banyak baca ulumut tafsir, mari dari segi akidatan, walubatan, wa i'roban. Pun kulo hitung. Ngaji itu harus kayak ini, punya materi, misalnya Jalalain atau Ibnu Katsir atau apa. Kalau tidak punya materi, agama itu punya ruang fantasi itu tadi. Ono wong bayang Isa itu diangkat di langit tak fisike. Tapi ketika dimintai bertanggung jawab secara ilmu lugah dia tidak bisa. Berkali-kali perdebatan di ulama Al-Azhar di mana-mana itu tidak bisa. Karena warafiuka ilayya itu tidak ada jaminan naik ke langit. Apalagi kata rafa ayat fa'urifatan itu sering terkait non materi. Kayak yarfa'illahu alladziina amanu. Jumhurul ulama tetap meyakini bahwa Isa itu memang secara misteri harus dinyatakan tidak punya kuburan karena piawai dia harus dinyatakan hilang.
Kuwi langit diangkat ning langit buntis pokoke walhasil aja sampai ana keputusan nek iki kuburane Isa. Paham ya? Warofu ika ilaiya. Lah nyatane terusane ayat wa mutahhiruka minal ladina kafar. Lan aku iku bebasno kowe Isa sangka niat jahate wong kafir. Intine kita harus meyakini nek Isa gak mati terbunuh. Wa ma qataluhu wa ma salatuhu walakin subbiha. Tapi terusane ayat iku ya perkara meneh. Wa ja'ilul ladzina tabau kafawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Lan aku gawe pengikut tem Isa iku sak ndure wong-wong kafir. Ulama tafsir ya ana sing mung rutinitas tok nulis. Akhire nulis pengikut Isa iku Nasrani. Mergo nabi ning Nasrani Isa. Tapi pengikut sing Isa dhewe kecewa. Mergo dadekno musyrik. Apa pengikut Isa iku wong Islam? Mergo sing ora dadekno musyrik. Rata-rata sampeyan delok teng tafsir Nawawi napa wajah ilul ladina tabau. Kae artine wong Nasrani. Wong Nasrani iku sak dhuwure wong Yahudi. Nah, tapi saiki contone iku wong Yahudi yo sugih-sugih. Apa wong Nasrani? Contoh zaman Nazi bener. Tahu Hitler iku luwih menang timbang wong Yahudi. Zaman apa pembantian. Akhirnya polemik begini. Iku dadekno misteri enggak pernah terjawab. Lha niku kula cerita tenan. Gara-gara secara lugat ya tafatu artine iso nuron wis. Akhirnya sing wis misteri ku ora terjawab nglahirno satu mitos nek ben ana Mesias Isa iku turun Imam Mahdi turun. Imam Mahdi turun jeneng Mahdi sing dimaksud kanjeng Nabi wonge jenenge Mahdi apa fungsine Mahdi? Iso wae jenenge Mustofa tapi fungsine Mahdi. Iso wae jenenge Ruhin fungsine ora sing meyakini fungsine. Lah akhire akeh sing ngaku nabi. Lah iku perkara. Lha ndek iki wancana silsilah. Dalam perdebatan pengikut Musoddaq niku keyakinane ngoten karena ada Mesias. Mesias itu ya Musoddaq sing ngaku napa? Nabi. Nah. Lha kula mulane wingi ngomong mbek Romanto. Kancamu sing bidol-bidol sing sering sufi ku kandhani. Agama nggawe ruang fantasi. Iku kok do ngaku nabi. Mare tak ulang fikih ganti anak. Iku masalah yang mulai zaman Ahmad Ghulam Birmirza sampai Musoddaq sampai Lyaminuddin Bamalillah sing ketemu Jibril macam-macam terus sampai perdebatan Thariqah Mu'tabarat Tijani mergo jare nggawa mandat nure Kanjeng iku kuwabe iku berangkat dari satu lughat sing secara makna iku mustaqrah iku ya tawafakum artine piye wa rasul kaile artine piye ketika Nabi ngendikan akhir zaman Imam Mahdi ku ya artine piye meneh. Mulane kalau bolak-balik matur pada akhirnya ilmu tertinggi ya subhanaka la ilma lana illa ba'alam. Tetap ilmu tertinggi pada akhirnya wa napa? Wis tetep mergo liyane ku mau teori tok. Nah diangen-angen ya bener. Imam Mahdi wong jenenge Mahdiyun Hadayah di Hidayatan Mahdiyan sing terkait wong sing ngekeki hidayah. Akhire mulai Ahmad Ghulam bin Mirza dadi nabi mulai dhisik ya wae. Nanti sumber Jawa, ada ngaku nabi. Karena dalam terminologi agama juga menyisakan ruang untuk orang-orang sing begitu. Dan sampai delok perdebatan Thariqah Tijani tahun 86 tengene Ahkamul Fuqaha napa teng keputusan NU. Ketika mbutet Kyai Ahmad Tijani ditentang oleh ulama Jombang, ditentang. Itu diantara poin yang ditentang itu ketika diantara Thariqah itu menyatakan bahwa Ahmad Tijani adalah ketua wali pertama dan wali penutup. Nah, penggemar Abdul Qadir kan gak terima kan? Perdebatan perdebatan alam gaib sing debat to wong doyan sego. Ora tau sambung, ora tau sing debatno, ora tau mukasafah, ora tau ma'rifat. Wong gendo-gendo bakatane wali. Terus duwe fantasi dhewe. Akhirnya oleh ngawini beber. Ajarane Musoddaq ora tau wong oleh ngawini napa? Ibe. Wali itu didandani. Jadi masalah itu tadi, masalah Quran itu diturunkan lughatan, ada unsur lughatnya.
Lalu buat itu wong terus fantasi dhewe. Kalau ingin ngaji tafsir teng santri kula tak cerita. Ulama ya agak ono sing pakar, ono sing alim tapi ora pakar. Ya ono sing alim pakar tapi ora ahli hadis, akhirnya gak di sana. Akhirnya masalah itu macam. Contoh gampang ngeten. Musa Samiri itu mitosnya kan fakobat tu kop tu dan kola makot bukaya Samiri kola basur tu bima lam yabsuru bihi fakobat tu kop dotam min athari rasul para bantuha wa kadzalika sawarat li. Cerita-cerita tentang kitab Musa Samiri itu roh tipak kelacake Jibril. Jadi Jibril itu ketika menghalau pasukan Firaun numpak jaran. Tipak pijakane sikile jarane Jibril iku duwe kekuatan nek didakok ning apa iso urip. Hasil Musa Samiri manfaatno iku didakok ning napa patung sapi. Sapi ne iso nyuwara. Nah, cara Imam Nawawi Banten iki diterangno iso nyuwara wa masa iso mlaku. Bahkan sebagian tafsir darani ya berdarah berdaging kaya sapi. Karena mufasir sing era-era rasional kaya golongane Rozi Jalal. Tahu kuwar iku perkarane iku desain patunge iku. Iku cangkeme mangap. Terus dubure bukaan. Jadi kena angin nyuwah. Terus gak duwe kan. Jadi sederhana. Matane wong ana kedur kena sebarang-barang ceder. Olane ke mufasir kok ulama rasional iku kok gak serem. Mergo fantasine iku kurang. Dugale saltot nafsiri warasu kailaya. Pokoknya artinya Isa gak mati terbunuh. Bukan berarti Isa munggah ning langit. Karena ndak ada bahasa rafa yang menunjuk fisik. Apa artinya yarfa'illahu alladziina amanu minkum artinya Allah ngangkat wong sing iman artinya awake diangkat ning langit. Iku ya artinya yarfa. Kene apa sing artine yarfa'illahu alladziina amanu minkum mbok artekno non fisik kok sing warasu kailaya mbok artekno fisik. Mulane padahal takut nate rektor Al-Azhar. Itu kitab-kitabnya cara berpikir begitu. Lah dari ulama sing bantah, pokoke jumhur ulama lah koyo kuwe. Repot kan amun pokoke. Nah, tapi gue ngadepi zaman edan penting, pokoknya penting. Mau saya mikir edan badhe edan. Masalah-masalah ngoten niku mau dadekno ruang. Itu balik mitos Nabi Khidir. Ahli hadis mati-matian berpendapat Nabi Khidir wis kapundhut mati. Mergo kulo nafsi gak ikotul mati-matian ahli hadis. Tapi wong toreko, wong sufi mukasafat berpendapat Nabi Khidir ujak urip. Jadi rogen jadi peluang golek ning ahli gajah wong. Agar wong dicekeli sing ora ana jempole ora ana apa? Wah, ngelahirno wong ning pinggir kali akeh kan. Ngomong wonten cerita, kanca kula cerita, dal keluarga Sidogiri. Wah, Gus. Niku dereng parah. Kanca kula le parah men. Nggawa manuk cendet digawa-gawa ning segara. Angger kok urip berarti ngliwati maul hayat. Ya digawa ning kapal perahu kanthi mati ya ora urip. Mergo niru zaman Nabi Musa golek Nabi Khidir gawa iwak wis mati. Nak kesentuh maul hayat dadi kejet. Ini tentu masalah agama, masalah yang harus kita imani. Tapi sebetulnya ada batasnya sejauh yang ada shorihan minal Quran wa sunnah. Sebab itu ahli hadis mati-matian ngarang kitab jenis kitab Bujar Siwat Takdil. Itu untuk mengantisipasi cerita-cerita yang berlebihan. Ini disebut cerita Israeli. Di kita ini harus iman dengan sesuatu cerita yang jelas ono shorihan minal Quran wa. Tapi ketika ada shorihan itu bubune kakean. Bubune napa mun kakek? Wis nemen kakean, tiap kiai di versi dhewe-dhewe. Jadi toreko ibu sabar dhewe dari mlebu swarga. Ya mau turuti kabeh. Nah, itu masalah itu tadi. Ketika menyangkut makna, terus analisisnya itu lughawi, wis ruwet. Angger analisisnya lughawi itu wis ruwet. Kados bahwa tadi ya tawafakum bandingane Isa disebut napa ini mutawaf. Ini bersama ngerti bahwa masalah-masalah akidah. Mulane nggih niki kula nyuwun sanget. Nak ngaji sing tahqiq. Sampeyan jogeman ngaji gak tahqiq. Nak gak tahqiq sampeyan sesat. Mulane tiap kitab sing jujur-jujur sing dikarang ulama tahqiq mesti akidah yang wajib diimani orang muslim.
karena ini mujma'. Jadi mesti ada. Terus ana sing istilah qalal ulama, qala ba'duhum itu dalam ilmu usul fikih itu detail. Qala ba'duhum ya pendapatnya sebagian ulama. Tidak ada jaminan kalau itu mewakili Quran, hadis. Tidak ada itu jaminan mewakili jumhur Syafi'iyah atau jumhur Hanafiyah. Lho ini penting kalau aturakan. Selama ini santri salaf itu kelemahannya gitu. Asal ana cerita iku ning kitab diimani. Padahal iso wae qala ba'duhum, qala ba'dul ulama atau qala ulama. Kan tidak ada jaminan tuh ada shorihan minal Quran. Dan Nabi Khidir cek urip nganti kiamat kan nggak ada di Quran hadis. Sing ono mau cerita Nabi Khidir pancen ketemu Nabi Musa. Dan Nabi Khidir punya ilmu sing Nabi Musa lam tastati alaihi sabr. Ya hanya begitu saja. Tapi kemudian berkembang mitos Nabi Khidir urip ila yaumil kiamah. Wong sing dadi wali diangkat Nabi Khidir, semua macam itu. Tapi ahli hadis mati-matian tetap berpendapat Nabi Khidir wis enggak mungkin. Mulai artinya begini, setiap kita baca kitab bahwa Nabi Khidir itu masih hidup, mesti qolal ulama atau qolal ba'du sufia, qolal ba'du ulama. Paham ya? Quran tetap tidak menyatakan itu. Quran mau cerita nak Nabi Musa tahu ketemu abdan min ibadina atayna wa rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna apa? Orangnya itu begini-begini. Ini pulau cerita. Kados masalah Imam Mahdi. Lah Imam Mahdi ku dadi mitos. Mitosnya kebablasan ngati wong abangan mah melok-melok ketularan mitos iku. Iku sing disebut mitos Ratu Adil. Ana sing yakini Ratu Adil yo Megawati. Itu kan terserempet kan. Ya nek sing seneng artis kok kula seneng sinetron ya milih sing paling apik, sing paling populer kan. Wong cara kanca kula Ratu Adil yo padha-padha milih Mega milih Dian Sastro. Malah edan kabeh. Ora seneng barat milih Madura ben barat delok. Lho tenan, fenomena kaya Ahmad Musaddiq ini lepas dari teori konspirasi itu kan urusannya intelijen. Yang teori konspirasi ini murni yang dari teori ideologi lagi, tidak dari teori konspirasi. Dulu di Amerika juga ada orang mengaku Mahdiyah, David Koresh. Kasus-kasus gitu di Barat, di Eropa, di Afrika banyak karena setiap mitos agama itu memberi ruang untuk meyakini lahirnya Mesias. Itu Ratu apa? Tapi wong alim sapa sing wani dujono ana Quran hadis. Kulo apal Quran mulai cilik, apal Bukhari Muslim roh, kulo enggak ngerti lah. Misalnya tenan ana hadis kok paling gak ngerti, aku gak rugen. Tetep ngerti nek ana nate ning Quran. Wong Nabi Muhammad ngendikan yanzilu Isa hakaman muksiton. Nah ben Isa iku turun hakaman muksiton. Yaiku napa yaqtul khinzir wa yaksirus salih. Wa yadul jizya. Ra asli redaksi hadis kok ngono tok. Isa iso ben turun. Posisine iku ngukumi kelawan keadilan. Wa yaksirus salim menghancurkan salib. Wa yaqtul khinzir wa yadul jizya. Sampeyan delok nang hadis wae itu ngoten. Semua anak kiai-kiai itu apa tambah? Ketemu Dajjal. Bariku duel menang Isa. Kayak film coba tebok. Itu kan orang karu-karuan es ngono. Dajjal ben fantasi ben Isa tawangan hebat. Dajjal dibubur nih. Dajjal wong iki gede kok rasa. Kupinge kena go tuh wong. Saking gede. Ya wis semono pas duel be Isa kalah. Ana lama sing gawe fantasi lu ekstrem. Nah iku rapati jaduk jotosan barang. Pas Dajjal ketemu Isa itu faza bakama yazubul milku fil makrok wis hancur. Ini luwih hebat sing versi iki to. Ora usah jodosan wis hancur. Lho iku kula roh kitab lho, artinya itu ada di kitab-kitab kita. Tapi yang enggak kita sadari bahwa semua itu meredaksikan qala ba'du. Jangan-jangan ba'du misalnya wong alim-alim tak Mustofa taruh kena repot. Lho niki tenan niku lho. Lah kebetulan sekolah ba'du niku merasuki pikirane wong sing setengah roh agama, duwe fantasi dhewe. Akhire sing ngaku nabi akeh, sing ngaku roh Ruhul Kudus akeh. Wiridan ra dhewe gliyeng-gliyeng roh padang-padang dari Jibril. Repot. Mulane saiki ngono geman to melok-melok ana Imam Mahdi. Artinya kita sing ahli sunnah sing roh fikih roh Quran hadis ora sampe melok. Imam Mahdi ana apa ora jabe apa. Allah. Kulo wis sering takoki. Lah nek ngono iku, cara jenengan Imam Mahdi maksud takok iki.
Ya ben roh ngarah aku ben urip nganti parake dino kiamat. Lah nek jenengan kan tiyang alim nak menara, aku dhewe ora roh dhewe. Aku ya dari jenenge kitab sing dari badu menepun tak badurume ora tau ono sing jelas. Jadi paham ya, sebetulnya redaksi asli kitab semuanya jujur dan ada kaedahnya. Kalau pola badurum itu level sehingga tamridi, wakila itu levelnya begini. Jadi sebetulnya kitab-kitab kaidah fikih usul fikih itu ada panduan. Selama tidak diredaksikan shorihan Al-Quran wa Sunnah itu tidak wajib diakidai. Atau selama tidak ada penjelasan bahwa itu musmaleh juga tidak wajib diakidai. Karena bisa saja itu hanya tafsiru badin ulama. Nah, tapi karena terlanjur kita percaya rumangsane agar kola ba'dzuhub itu ya sakral, ya harus di benro sampean. Jadi sebetulnya itu ada panduannya. Nah, jangan-jangan cerita-cerita tentang masjid dan apa yang sampean yakini sekarang masuk kategori sing kola ba'dzuhub. Kita ini memang kalau ada hadisnya aja gitu, dok. Nabi itu hanya ngendikan gitu, dok. Malah versi tenggene kitab-kitab sing anyar karangane tiang-tiang Wahabi napa karangane ahli sunnah sing sakniki niku. Wong nganti diriwayat macam-macam tentang Imam Mahdi. Lah lucune ini sampai merasuki pikiran wong awam, sampai wong abangan lah ya de mitos dhewe sampeyan negara iku makmur nak wis tekan ratu ati. Ratu ati ku sapa meneh? Memareni iki, pokoke percaya sing jelas-jelas iku mareni. Pokoke percaya nak pokoknya alladzina amanu wa amilus sholihat mlebu swarga. Aku wis amanu ta urung, wis amilus sholihat ta urung. Nah sing medhit-medhit ya maca wa mimma razaqnahum yunfikun. Aku sing fikun ta ora wis kok repot takat nawa imam. Akhirnya malah jadi nabi kabeh bangsa Indonesia. Lah kula iki urip dari bapak zaman bapak kekuatan yang aku ngerti. Tapi ya lokal lah dulu kula iki eling alit kula niku menangi omah-omah digruduki jam 6 mergo jare wong iku ya ngaku nabi. Gede-gede liwat media. Mulai liamil amalilan wa mandidin niku sing Roh Kudus Jibril sampai yang kemarin. Itu tadi karena itu kemarin di Sigir di Metro TV itu ketika diwawancarai pengurus di wong Islam diyakinkan be Quran, wong Kristen diyakinkan be tahu. Itu tadi karena tema agama itu mengangkat tema-tema kayak itu. Itu misalnya mitos tentang Mesias, tentang Imam. Nah, akhirnya wong kan dipantasi dewe-dewe. Penggemar Ruhin ya darani ku Ruhin, penggemar Mustafa iku Mustafa. Pas diyakini untung kan ada menengah ya. Darani Nabi Tawali kan untung, kan ada menengah ya. Wah, itu berkembang. Pencawangan macam terus delik ning Gunung Bogor macam-macam. Tawangane entuk wahyu. Itu kan urusan macam. Urusan macam-macam kan tugale ana kiai, wis rapati juga pinggir kali. Jangan itu gare mustajab kan. Tapi nek omahe ana TV ne tawangane ora Iwan urusan macam-macam, hakikate Allah gak sing pirsa. Cuma secara pencitraan sawangane sing ning kene iku macam, sing ning kene ora macam. Akhire sing ngaku nabi yo maksud tak yo deliyane ya ning gunung ning pinggir Bogor. Itu tadi ya kula baleni malih. Redaksi-redaksi di Quran. Mulane ketika ulama itu tidak boleh ditafsirkan kecuali oleh orang sing nguasai Quran hadis. Maksudnya itu karena banyak yang secara lafaz itu riskan. Ya riskan. Jadi kudu pahami, jadi ya tawafakum ya sampai saat ini berso bahwa ya tawafakum itu tidak harus artinya mati. Kalau ayat iki wa huwallazi ya tawafakum. Lah kalau kata ya tawafakum tidak harus artinya mati, jangan-jangan di ini mutawafika wa rafika ilayya ya mesti artinya mati. Dan itu yang diharus saltut Rektor Al-Azhariyah. Tapi jumhur ulama darani sing penting aja meyakini nak Isa iku mati terbunuh. Nak iku kowe murtad. Mergo ning Quran sharih nak Isa ora mati terbunuh. Wa ma qataluhu wa ma soal bentuke nganti ngangkat ning langit iki wa baru. Amin. Jadi itu penting kula terangaken. Terus wa qahiru fawqa ibadi wa yursilu alaikum hafaza. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffat rusuluna wa hum la yafarritun. Sumaruddu ila wahi maulahumul haq. Ala lahul hukmu wa huwa asrul hasib. Sumaruddu mongko nuli den balekna sapa ngakeh il khalqu tegese masuk ila wahi maring Allah.
maulahum tegese napa wae zat maulahum tegese bendarane al-khalq seperti wa ta'ala al-qahiru kudat sing nguasani mustaqlian tegese ingkang nguasai foko ibadi sak dhuwure kawulane Allah wa irsilu lan ngutus sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh hafadzatan ing malaikat hafadzah sing tukang pencatat malaikat tegese malaikat tuksi kang ngitung sapa malaikat amalakum ing ngamal-ngamal sira kabeh hatta idza jaa sigona alikane teko ahadakum ing salah siji sira kabeh apa almautu kematian tawafat rusuluna mongko mateni ing ahad wa fikiraatin tawaffa sapa rusuluna pira-pira utusan kita il malaikat utusan malaikat al muwakkaluna kang den pasrai kabeh bikop bil arwah kelawan njupuk pira-pira wong halite malaikat ulai fatitu ora pepeka sapa malaikat ayu kasiruna tikse pepeka sapa malaikat fima ing dalem perkara yuk maruna kang den perintah sapa malaikat iklan sumarudu mongko nuli den balekna sapa makhluk ayil khalqu tikse makhluk ila wahi marek Allah maulahum bendarane khalqu maliki tegese bendarane khalqu al haqqi ingkang hak maksudnya sing wujud tenan aisabiti itu gale kok ngeten iki sumarudu ila Allah terus manusa dibalekno ning Allah apa artine diparakno langit artine wong nek mati iki istilah sumarudu ila ya padha nek isa ya Islam wa rasuluka ilahi apa ilaya maring ingsun apa terus artine ning langit mulane salto tu mati-matian berpendapat pokoknya yang penting aja meyakini nak Isa iku mati lah tentang Imam Mahdi kayak ngoten kita ini harus yakin bahwa sampai akhir zaman lah itu selalu ana wong sing ngurip-ngurip agamane Allah titik mergo sing ana resmine hadis sahih la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haq hatta ta'tiyahumus sah iku sing resmi ana hadis sahih selalu ada sekelompok umatku sing zahirina alal haq sampai dina kiamat Jakarta es kota edan FPI golek pengaruh ya cek gampang Jakarta kota edan iki masjid ya akeh sing tahlilan ya mergo nase kanjeng Nabi maca kondisi piye wae la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal soal bentuke iku piye macam-macam ono NU Muhammadiyah Jamaah Tabligh macam-macam bu PKS bu P3 buah bu PKN wis bentuke macam sing liwat partai dari sing penting undang-undang nguntungno Islam jadi perjuangan kita ning parlemen lewat rancangan undang-undang jare kiai ora pokoke istiqomah mulan sing jare pedagang mau Islam ben sugih nek sugih terhormat sebuah kon wanggo teorine mbuh piye sing penting nek niate apik ku termasuk la tazalu qa'ifatun min ummati zahirina napa lah sing Imam Mahdi ne piye agama ra wajib ngomong Islam ngerti hakikate Mahdi lha iku sing penting sampean harus punya kaidah usul fikih yang baik jadi kesalahan umat Islam terutama sing ning pondok-pondok salaf barang sing misteri ku diimani sementara ning mukadimah kitab diterangno barang-barang ngono iku agama ora wajibno kita roh detek kita ora diwajibno mau iman be dawuhe Nabi nek akhir zaman ana Isa tapi Nabi ora wajibno roh detek Imam Mahdi piye ya Nabi ora wajibno roh detek tapi gara-gara ana detail terus mengandung hal sing fantasi lah wong fantasi dhewe akhirnya sing aku Nabi pirang-pirang wis ora karu-karuan ampun ngoten karu-karuan ala ini ngalawi tetap fati Allah al-hukmu te hukum ail qada utegese keputusan an-nafi itu ingkang langsung fihim ing dalam al-khalq wa wa halate Allah iku asraul hasibin iku zat sing banget cepete ngisap yu hasib utegese ngisap sapa Allah al-khalq ing makhluk kullu miskabane khalq fi qadri nisfi nahar ing dalam kadar separo niri min ayamid dunya saking pira-pira dina dunya li hadisin krana hadis wilaika kan mengkono-mengkono kabeh. Nah niki malih kula terangno. Qadronis fi nahar min ayamid dunya. Niki rungaken. Ibnu Abbas itu pernah ditanya. Sedina niku pinten ya Ibnu Abbas ya Abu Abdillah. Sedina aku ra roh. Sedina ku pira ra?
Wah, zaman sahabat ditakoki sedina pira ora ora. Saiki wong wani lancang nentokno satu Syawal nganti pirang-pirang. Lho nggih kula saya punya banyak fakta sejarah. Wong nak sing hafal Quran ngalim, kados kula niku. Niku rawani roh sedina ora ora. Saya punya banyak tarikh bahwa mulai dhisik zaman Nabi Adam sampai saiki misteri dina ora tau terjawab. Kowe roh dina? Ora ora. Dina itu resmi dawuh apa wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Pernah dina itu dinyatakno sedina cara pangeran ka'alfi sanatin padha be 1000 tahun. Mulane pakar-pakar sing meyakini bumi ku lahir sekian juta tahun ya ana sing percaya nganggo dalil mergo yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma. Tapi ya ana ayat ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50 napa? Sitok dari 1000 tahun, sitok 50. Berapa ditakoki? Faqih fa bi qaulihi ta'ala wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin ma ta'udun. Dari berapa ya? Ya hanya kama yaqulu huwa. Ya dina iku kaya sing dikersakno Allah. Wa fi ayatin ukhra ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50. Ya ada yang menakhir. Ya kama ya kulo iku ana meneh sing kaya sing dikersakno. Lah iki pancen pinter. Ya ana dhewe tapi persise kaya sing dikersakno. Apa wis suwe to artine kaya sing dikersakno. Lho tapi itu jadi pengetahuan ilmiah. Lho niki kula cerita. Kula wingi ngaji, Bani Israil iku pinter-pintere wong. Nganti saiki jenenge Israil wong pinter. Nabi Musa niki gara-gara niki dino. Nabi Musa niku janji ning Bani Israil. Nak umat Bani Israil wis diselametno saka Firaun, Musa dikai hadiah tau. Ya Musa pamit. Aku ape napa Taurat ning Turi Sina. Pirang dina ya Nabi Allah ya kalih apa 30. Dina. Bareng wis 30 dina wong Bani Israil nyangka wis 30. Dina. Lah, wali Israel langsung imane pas-pasan. Nabi Musa diwedoni wong. Dari 30 dina mulai ora mulai. Mergo Bani Israel keliru ngitung, 2 dina diitung sedina diitung 2 dina. Ini tak warai ilmu kelas tinggi kan. Masalah dina itu panjang kan udah menyalahkan ahli hisab. Itu asal sulit panjang tuweh. Perkara dina bingung pas umure tuweh. Akhirnya Musa Samiri manfaatkan kesempatan itu. Pas wong Bani Israel. Jadi 20 dina ditinggal Nabi Musa wong Israel cek waras. Ijek urung nyembah anak sapi pet. Bareng mulai mamang. Jebule Musa bodoni to. Jare 30 dina mulai jebule ra mulehmu. Padahal lagi 20. Musa Samiri pintar. Walhasil gawe patung pedet. Kowe ra bisa mulai. Dekne bingung golek pengiran. Mulane rawani mulang urung ketemu, cek mubang-mubang ning gunung Turik iki. Panjen Musa itu kabeh itu. Wong pangeran ning kene digoleki ning gunung. Lha iku bareng gawe sapi pedet dadi jasad dan ijlal lahu wa qala hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasia. Pangerane ning kene malah digoleki. Jenenge hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasia. Musa lali, maksudnya Musa mulai sebab dekne golek pangeran rong ketemu aja cabu entung pangeran ning kene digoleki ning gunung. Wah, akhire wong do anut Musa Samiri. Kok dianggap Musa nyulayani jan. Ya saiki sampean tak takon, kena apa Bani Israil kok ngitung sedina iku 2 dina. Sehingga Musa dianggap nyulayani. Mergo nek wis 20 dina, sedina diitung 2 dina, artine Musa nyulayani 10 dina. Mergo 30 dina iku cek ditoleransi, mergo sesuai jan. Lah nek diitung 40 dina berarti nyulayani wis 10. Sama saya tak bedheki. Dina iku cara ahli hisab lah iku tarife iku 24 jam. Iku mesti nyolong. 24 jam mbok hitung kondi. Nak dina akad itu cara agama mulai tulu samsi. Engko entake dina akad mulai guru samsi, rak setengah dina. Berarti orang sedina penuh dong, 24 jam mulai tulu samsi sampai huruf. Ya ora nak ngono ya tulu samsi sampai tulu samsi meneh. Lho nak ngono mangan tenan no. Mangan tenan to.
Ya padha cara hitungan Masehi ya padha. Mulai jam 12 bengi malam Senin iku wis Senin. Lah tapi engko balik pas jam 11 bengi. Mangan dina berikutnya napa mboten? Intinya dari sedina iku mestine gak 24 jam, aku ben ramangan dina liya aja 24 jam. Itu tidak ora kepengin tak makan jam ora mangan dina liya aja 24. Selama 24 jam tetep mangan dina liya. Nggih boten. Selama iki 24 jam mesti mangan dina liya. Kowe nak narik dina, sewengi iku mulai apa? Misale Ahad tulu samsi. Saiki melok Senin apa melok Ahad? Saiki lho jam saiki. Melok Ahad, cara apa? Cara Masehi kan? Tapi zaman diberi malam Ahad jam 12 bengi. Wong srengenge ngene ngurung turun. Mbok entekno tekem tetep sedina mangan rong dina. Mbok wolak-walik tekem sedina tetep gantap. Rong dina asal tarife 24 jam digantap. Lah mulane gara-gara putaran puluhan tahun ratusan tahun dina Jumat ku tau ilang. Wala ente lho niku tak kados to kan. Mulane kanjeng Nabi ngendikan wong-wong umat dhisik kelangan dina Jumat sing metokno aku jenenge Nabi. Mergo mulai dhisik polemik dina ora tau jelas nganti saiki ora jelas. Mulane kok saiki lho melok dina apa? Melok srengenge dina apa? Nek hitungane samsiah saiki lho. Melok srengenge sing apa? Mestine kan ijek melok srengenge Ahad to. Mergo engko Ahad engko Senin lagi dimulai kok tulus Sam. Tapi kan saiki semalam Senin kan. Berarti Senin tak gak duwe malam. Lho Senin jadi malam tuh. Ayo malam Selasa toh. Bohong dia tetap. Lah kadang ora tau mikir atau bingung tuh. Lah itu nek ora tau mikir. Akhirnya gue melok buntu masalah ilmiah, mbok masalah psikologis rasa. Wong Islam piye ora tau sepakat bodoh ora bareng. Lho rumus ilmiah mbok kon kompromi. Rumus ilmiah ya rumus. Terus gue protes secara, mungkin bodoh bareng tak enak rukun. Kok urusan rukun-rukunan, ana rumus wis bingung kok rukun-rukunan iki urusan ilmu. Mulane dina iku misteri. Quran lan nerangno dina ora tau jelas iku mau. Kadang muni wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfisanatin, kadang muni ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaru 50 apa? Mulane berapa sih tak kok ya. Ya ada ya mun kama yakul huwa ya maksudnya kok istidhah apa. La fakih fabiyatin ukhra hakada ya ada ya mun akhir ya kama yakul huwa. Ya itu di mana ya ana meneh ngono. Berarti ya ana meneh ngono, tapi kok iki kesana Allah. Repot kan? Mun terus saiki menyangkut hisab. Berubah dino iku bingung. Terus ahli hisab ku nentokno. Wis saiki dikek gampang ae. Sing diarani sedina wis pokoke dimulai nak cara Qamariyah. Nggih cara Qamariyah dimulai saka tulu syams sampai tulu syamsi men. Tulu Qamar, tulu Qamar. Jadi tanggal 1 dimulai saka tulu Qamar. Iki dibedhai. Maksudnya tulu iku hakikatan apa tulu mar'iyah? Tulu hakikatan cara ilmu apa tulu kena didelok? Ya sama tak bisa ini ya. Misalnya ini garis ufuk. Ini garis ufuk. Misalnya ini garis ufuk. Cara teori falak, bulan nak wis 28 dina iku istitar yauma ini. Mergo bulan iku pokoke putarane iku 28 dina wae statiru rae sate. Berarti pas 29 cek ra ketok, 30 ra ketok. Terus pas tanggal 1 ndekne wis lepas ke garis langit kok ufuk. Lah lepas itu ono sing mulai 0 sekian derajat sampai sak derajat setengah 2 derajat. Tapi ketika didelok iku sajane wis kliwat. Zaman dekne wis lepas. Senajan to gak imkan ru'yah, tetep dekne wis lepas. Lepas kok ufuk. Sekali lepas sak jenenge wis metu to. Kula baleni malih. Ketika bulan wis lepas ke kaki langit kok ufuk, iku mestine wis tanggal 1, baik didelok utawa ora didelok. Mergo dekne wis lepas sangko ikatan pertama, wis metu. Lha iku sing dinut Muhammadiyah dinut falak-falak modern.
Pokoknya agar lepas kau ufuk si imkan ru'yah si ora ya kudu darani tanggal sih. Nah, fikih nyaratno ru'yah. Ru'yah wis dhuwur, wis 2 derajat. Lah sing pakar ru'yah lah ditakoki. Lho nak wis ru'yah iku berarti mudake wis pira? Wis 2 derajat. Berarti iki wis metu wis. Hakikate wis metu tapi rong ketok. Mergo sing darane ru'yah lah iku darane iku berarti wis 2 derajat. Berarti wis metu lho. Lha metu wis tanggal 1 to. Kula niku anggere wayate bodho niku gawe tak pateni. Mergo wong takok jenengan bodho napa, Gus? Mergo kula wong alim bingung, atine bingung alim lho maksudnya mboten. Nah, cara teori falak pancen ngoten, anggere wis metu iku diarani tanggal 1. Iku atuh gale tanggam, metu koma. Tanggam darani kowe metu iku nek wis redekne roh kowe metu ning ratan, iku tanggamu. Lek jare bojomu mulai sikil metu kok awan darani metu. Lah bener, sing mulai metu ya tak tahu. Lho tenan iki ilmu kelas tinggi. Mulane cara fikih-fikih, bojo sampai kiamat ku kemungkinan bisa sampai 4 hari. Tapi ke demel-demel lho ilmu lho iki. Mun ampe PJ bojo alian kok nazir dina Kamis. Sing rambutnya diping dipilot. Kulo rada tertarik nek aliran iku mergo gaul. Kan bojo nek nane kan mulai napa niku? Jumat nggih. Nazir Kamis nggih. Kamis, Jumat Muhammadiyah, setu NU rukun mek negara. Rukune rukun setu iku NU rukun mek napa? Negara. Akad sore kok Jumat niku ngerti napa? Mergo nek cara teori fikih lho iki ilmu lho apa ojo omong wong masalah paham. Iki ilmu lho. Ora paham arane Gus Bas ya akidah gak jelas. Ya kita ku banyak ra jelas, ya kita aku ora jelas. Nah aku ra jelas kowe lho apa? Gak jelas. Lah nek aku sing alim ora jelas, aku gurune gak jelas. Kenapa ditoleransi sampai 4 hari? Potensi istitarul qomar iku laten, iku mulai tanggal 29 mek 30. Sampai besok. Istitar akhir rong dino, mentokno awal bulan sedurunge rong dino rak dadi papat. Mergo rong dino sisa mentokno Saban dadi Ramadan, rong dino sisa Ramadan mentokno tahu sama. Jadi logika matematikane kena apa ana kemungkinan bisa nganti patang dino mergo zaman Saban yo istitar rong dino. Ini nyimpen rong dino lho. Ramadan mentokno Sawal yo nyimpen rong. Nah ngono Ramadan mandiri dia ditentokno Ramadan ngenteni Saban. Mandiri buyutem. Ya kaya-kaya Gus Ramadan mek Saban, diarani Ramadan sak usen tae Saban. Lah diarani sama ngenteni tae Ramadan. Lah berarti kan libatno 3 wulan toh. Lah nek 3 wulan misterine rong dino. Tak iso 6. Lah 6 sing loro dianggap gak mungkin. Mergo wis sedeng ketok welo-welo kuwi darani stres dagem. Nah mergo bola nek iso derajat kowe ra darani ra tanggal 1 jenenge wong stres. Wong karo diblok wong akeh kok tetep darani ra tanggal 1. Nah, kenane tenan terbukti. Berarti zaman riyen zaman ulama orang wis tahu. Bodoh ganti beda pandang dino wis tahu. Mergo cara hitung-hitungan mungkin. Ini lho yo ora toleransi. Ngomong Islam aman geger lho, urusan geger. Apa ora ono bodoh ora geger. Mun tekan masjid mari geger. Urusan geger ora usah ngenteni bodoh. Lah PKN wis kafir ayo geger, geger nyala-nyalano sawal. Kulo wis dibatas. Lah nek ngono mate sampe geger terus perkara bodoh. Cangkemmu. Lah kok ora geger liyane bodoh. Partai-partai yo geger iki rebutan santri yo geger tekan masjid dimarahi. Yo kok geger wong terlatih. Rebutan pengaruh dimarahi geger. Juga partai bisa berusut dimarahi. Geger. Wong tadi kita Jakarta ono sidang penggugat Gus Dur mantan DPR sing didadekno Gus Dur. Gugat pirang miliar. Nah geger ku pasale wae. Ini urusan ilmiah, urusan geger. Ini tak terangno ilmiah. Ya Gus masuk akal ya. Iku ora urusan geger-gegeran iki urusan ilmiah. Lah mulane Kanjeng Nabi nate baga, aku iku rabu sing nemokno dina Jumat. Nek ora ilmu apa tau ulang dina Jumat. Foto bentone kan aneh. Cara bento kan tak kok. Kanjeng Nabi ku baga mergo aku iku nabi sing medhokno dina
Ya cara ke protes, apa nanti hilang kan tidak bisa. Mulane diilmiah itu, apa-apa diilmiah. Mulane dina sing resmi mu 6. Mergo 6 iku jek mungkin, mergo dina mesti nglibatno mok 3 wulan iku. Mergo dina sing resmi mu Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Setu dianggap dina gak resmi. Mergo cara wong Yahudi Setu iku pas pangeran kesel dari langit bumi istirahat. Lah Allah gawe langit bumi 6 dina, Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Mulane darani wong Yahudi pantangan dina Setu wong pangerane tak Setu cuti. Mulane pangeran terus lewat Nabi Muhammad duka, yaiku Allah cerita aku gawe langit bumi wa ma masana mil luhur aku ora kena kesel. Fasbir alama yaqulu nagatene cangkeme Yahudi ono urusan kesel. Lah nek ngono dina itu berarti mau 7 itu apa tenan Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Lah Setu. Nek ngono 7 dina. Tapi dina 7 dina tetep mangan dina liya. Mulane wong Jawa darani seminggu tetep 8 dina. Nek wong seminggu piro? Wong mri 8 dina kan mergo putarane Ahad nganti Ahad meneh. Mergo gak iso dina gak nglibatno mangan dina liya. Dia nak meni seminggu 7 dina atau 8 dina. Misale kowe utang Ahad tak sahur seminggu, maksudnya Ahad ngarep kan? Lah itu 7 dina atau 8 dina? Wono. Dari seminggu mau 7 dina. Lur masalah dina gak bulet tapi ya. Kowe ora tau sinau hisab yo, ora tau sinau apa wae. Ramo wong ora tau sinau repot. Mulane kula dadi kiai profesional. Kula kan mun kiai ngalim artine ora tau diundang semaan, ora tau diundang resepsi, ora tau diundang pidato. Ya pancen kula mun kondo. Pokoke ana resepsi aja diundang, ana pidato diundang nggih. Jeneng bagian kiai ngalim terus kula nak tangkel hukum tak iya tapi pokoke diundang-undang nggih. Ya ora arep buat aditip wong ngoten mawon. Tapi resikonya jadi akhirnya kula sinau terus. Kok kabeh ditakoni setengah ngalim. Tapi kan ngalim setengah ngalim ora sinau cek enteng to, Mas. Ya wong pas dina mulai disewis misteri. Mulane Kanjeng Nabi ku bangga metokno tidak Jumat kok tau ilang. Lha nggih sampeyan saiki bayangno, sedurunge Masehi SM. Sampeyan saiki delok tahun. Tahun Abuge, tahun Cina, tahun Masehi Hijriah, terus tahune sinten? Wong Jawa. Kabeh bisa bantu ora ngene tahun 1930 tahun macam-macam no. Olane agar ora sifat takoki ngabu-abu sing bulet betul mulai riset tak Cina itu tahun mergo lah umpama sebelum Masehi iki tak bedheki. Umpama ke dadi nabi sebelum Masehi terus Allah ngendikan ngene. Cung, ibadah paling apik dina Jumat. Ayo kowe lem golek iki gitu. Lho kok nek iki nang Jumat iki kan ana tanda tenan to. Nah pas Kamis ujug Jumat. Lah misale zaman iku kowe ditakoki Allah nggawe titah. Samu cah iku nak ibadah pas dina Jumat ditakok. Jumat sing ndi lho. Mergo dina bulet ngoten niku. Nah, mulane saiki berarti tiap sedina iku mesti mangan rong dina. Lah akhire Bani Israil ngitung pas pawangane 20 dina diitung 40 dina. Lah nek diitung 40 dina Isa Nabi Musa janjine 30 dina berarti terlambat 10 dina. Lah nek masalah dina Mas. Lah saiki masalah sawal. Cuma kita anut fikih. Nek kula setuju anut fikih. Ketika secara hisab, secara ilmiah bisa begitu, fikih itu punya keputusan secara usul fikih. Hukmul hakim yarfa'ul khilaf, keputusan negara itu bisa menghilangkan perkhilafan. Artinya keputusan negara itu yang harus diikuti. Keputusan ilmiah boleh diikuti liman sadaqahu. Makanya di hisab-hisab ning gone fikih diterangno wajib id bagi orang ketika melihat hilal. Waliman sadaqahu. Terus walil munajjim wal hasib boleh id tapi tidak boleh isbat. Kon ngakoni dhewe wali mansab daku. Paham ya? Jadi boleh menentukan id sesuai keyakinannya masing-masing. Tapi negara tetap harus bikin keputusan. Milih Setu apa Jumat.
Tapi orang yang punya keyakinan secara hisab, ambek fakta tetap dikai ruang boleh melakukan keyakinannya. Nah, sampean tak mosok Gus sing rambute dipin-pilos ki ya tetep sing kemis ya. Ya mungkin bener aja mungkin bener tapi kok berarti posone kok 28 nak boso kemis. Cangkemmu wani kemis berarti pasane dhisik luwih awal iku wis terus sampe wong. Nak kemis iku kawalan Gus berarti 28 diri. Kuwi wis cerita koyo ngoten. Aku ora bela aliran dari Nazir kok ora, tapi kowe ngitung 28 diri ku bento. Kono wani-wani boso kemis ku awale pasane wis awal. Jadi cara dene wis 30 dino. Nyampoku pasane blas bojone awak. Ayo ketemu bento repot tuh. Bento tukang udon ya meneh ngono. Nek bento tukang udon. Nyongkone nek bodo kemis berarti poso lagi 28. Ini mesti ditakok isik. Ya aliran pilokan ge poso ge apan. Kuwi seneng ya aliran itu. Masalah gaul. Zaman Nasir gak penting itu haris mati, penting gaul. Nah, kok bedane kok repot. Wong nabine mesti wis anak-anak gaul. Saiki ku repot. Kula nate di guyon iki Pasuruan, bojo kula keluarga Pasuruan. Yo nek iki gaul dik seneng. Lagi iki sakniki gaul. Lah sepundi niku? Bapak padha anone ra sampeyan nyekel. Saiki ra nyekel tasbih nyekel HP dene iki gaul. Cuma berhubung sak jenis guru kita, keluarga kita, komunitas kita ora tau ngenyek iku jenenge kiai. Gaul hakikate yo gaul. Cuma sitok nganggo pilokan, semir sitok nganggo hak. Nek hakikate wis mirip-mirip. Awak kiai saiki nelpon muni asalamualaikum yo ora. Halo. Dari dhisik bahasane barat. Saiki kager kiai nelpon. Halo iki sapa? Dari halo bahasane barat, Mbak. Mula saiki iso muni oke, Pak. Harus digaul yo kabeh gaul zaman. Tapi ini masalah ilmiah. Jadi secara hisab iku ana kemungkinan beda nganti patang dina. Mergo patang dina mau sing awal Sakban dinane wis beda. Misale dekne nentono Sakban iku Ahad terakhir, berarti Senin wis poso. Kita posone genane kita poso Kamis. Berarti ana sing poso Rebo, ya ana sing wis poso Selasa. Ora mundur-mundur pokoke toleransinya 4 hari. Tapi sampean yo muni, berarti itu setiap beda nek isih lingkaran patang dina bener cangkemmu ya ora ono urusan ngono niki ilmiah. Oh, tenangane kok terus kok berarti. Muni berarti nek kowe ngalim hisab ora hitung-hitungane detail iso muni berarti. Berarti cara pikiranmu dhewe. Berarti kok ana loro, berarti nek wong alim sing wis ngitung jelimet terus muni berarti. Ana berarti nganggo pikirane dhewe. Lho berarti bento. Ya itu balik itu mau sampean muni bo. Lu nak bacane kemis berarti pasane 28. Iku berarti bento. Mergo wong wani dodo iku mergo pasane wis awal. Ngono lho, men apa dipikir to nganggo ilmu senengane kok emosi. Beda partai emosi, beda emosi. Beda bojo nek takdir. Apa emosi pisan? Iku bojone ayo bojo kowe. Oh, ngono ora oleh ilmiah ya ilmiah. Mulane nak ngaji sing tahqiq to. Jadi sebetulnya setiap kitab ada penjelasan di sing mujma' alaih, di sing sekedar kolaba. Menurut tengene i'ana teng kitab apa saja diterangno. Nak kilal segot tabridi, satu segot yang enggak bisa dipertanggungjawabkan. Wakilah artine jarene. Sederhana lah sebelum. Lah berhubung kiai dewe khusus karismatik tidak wakilah langsung dawuh. Kan sakral. Wah, akhirnya ditus kan. Man kudu ana kiai preman kaya aku. Mergo benten ora sakral ben tetep ora sak. Wakilah langsung dawuh. Terus sakral. Wonge karismatik. Padahal arti wakilah jari. Kan jelas. Mulane cara kok itu. Oke, kilau sobat tamri Ridi, tamridir segot yang sakit, mergo ora bisa dipertanggungjawabkan. Mohon sak itu. Oh, jegeman muni berarti, tak kok ambek aku jegeman muni berarti, tak takon berarti sing piye iku? Berarti iku sing kelas ngalim berarti kelas pikiran iki. Ngene kapan-kapan nak berarti iku takok nek berarti sing piye? Paham?
tenan yo ngaji, kali-kali ngaji ben ro ilmu. Lah foto saiki fikot dinis finaharin min ayamid dunya. Lah ya sunah hari ku sepi sepiro. Ya ora jelas kabeh to. Nak sedinane wis konsina alfatana nis sunah hari sepiro. Wis bokono soe sampeyan ora bayangno. Setengah hari ya berarti ya tak ada berarti ini berarti senengane muni berarti subhanallah ngono ya kok subhanallah pintu ngono ora konangan agak dikampanyakno kudu sing gak dikampanyakno ora konangan wis ngono ae pikirane wong sing maca japos ora aliran nazir pikirane langsung sesat gak buwoto kemis sesat e jebule bab bodo setu akad jek ana sing bo Bapak wong saleh kabeh ora pilokan kapok gak ape nyesatno wong saleh sok sebodo akad nang tore kok terus njebang wong saleh-saleh lugu-lugu kowe wani darani sesat mbedina wiridane muni awas dina ping 1000 mantep kula mbuwe kula seneng ana sawal beda ditamu kula terus ilmiah kula tak kandakno kula niku wonten khataman hampir semua ki Rembang do rawuh berhubung khatamane Quran sing ken nyambut kula purun menyen acara Quran wae purun kula pengapesan ngerti ndang Quran purun tetep purun iki kula cerita kula niku seneng nak bodho ben biasane tamu kula nak sowan njaluk sepuro ngentekno jajan tapi nak gara-gara bodho beda terus ke ilmiah seperti gesoro jeneng asal usule piye akhire ilmiah kan berarti anggere pendak bodho beda tamuku ilmiah kabeh seneng wong Islam wis waras seneng ilmu mulane bodho beda terus ben ilmiah terus tapi masalahnya kan gak kabeh kiai ilmiahno iku atau dia kok tetep satu di situ senengane sesat mergo beda partai beda organisasi repot jan Muhammad ya ono ikat kandhane ora tau ngantuk nekat e bodo Jumat karena Jumat nekat sing kemis buyute nekat terus pikiran padahal asli dasar dawuh Nabi sing penting poso iku 29 dina atau 30 dina. Lah iki iso wae sing kemis ya tetep 30 dina. Mergo setare awal. Nggih mboten. Nah nek kemis setare awal tetep 30. Tapi bayangno iku 28 berarti model bento. Mergo bayangno ibadah pasane Mulane saiki mulai jog ngaji iki aja gemar muni berarti. Nek muni berarti tak. Berarti sing kelas piye? Li hadisin karena hadis bidalika kan mengkono-mengkono kabeh. Kul ngucap sira ya Muhammad ahli Makkah tamal ahli Mekah mayunati. Mantai sapa yunasikum nyelametno sapa mankum isira kabeh min dulumatil barri saking peteng-petenge rino, peteng-petenge daratan wa bahri lan segara. Ahwalihima tegese sebut ini kula ora dini. Ahwalihima iki bener. Tegese tragedine utawa haul itu cara Jawa praharane al-barri wal bahri fi asfarikum ing dalem perjalanan sira kabeh khina takuna utadur wa khuf tatuna donga sira ing apa tadur an hale DPDP wa khuf jatan hale samar ala niatan tegese hale tenanan napa terang-terangan wa khuf jatan hale samar siron tegese samar takuluna ucap sira kabeh la in anjaitana wa fi qiraatin anjana lain lamu kosamin anjetana nyelametno panjenengan nak ing kita wa fi qiraatin anjana wa lamun nyelametno ing kita sapa apa min hadzi zulumati sanging ila pira-pira kedzaliman wa saida isilan pira-pira keparahan lanakunan nayektine ana sapa kita minasakirina wis tengah saking wong sing syukur-syukur kabeh ail mukminina tegese sang termasuk wong sing mukmin kabeh niku terus wa fi qiraatin anjana terus lain anjetana lamun nyelametno panjenengan nak ing kita wa fi qiraatin anjar dari zulumat sang ila pira-pira peteng wasyada la nakunan yektine ana kita gunasakirin setengah sange wong sing syukur-syukur kabeh ail mukminina tegese wong sing mukmin kabeh kul ngucap sira Muhammad lagu maring ikilah wong akeh iso kafir iso wong sing ora percaya wong abangan sing ateis dan sebagainya Allahu ta'ala yunjikum nyelametno sapa Allah kum ing sira kabeh ditasdid yunjikum wa tasdid lan tasdid yunat jikum
Minha saking ikilah zulumat wa min kulli karbin lan saking saben-saben kesusahan wa min saben-saben kesusahan siwa kang saliyane mengkon-mengkono kabeh sing sekasebut saliyane kisah sumantum mengkono lite sira kabeh tusyrikuna iku nglakoni musyrik sira kabeh piye lan apa kul mutapa sira Muhammad wa ta Allah iku al-qadir hudat sing kuwasa ala ayat pasa ing to ngirimna sapa wa alaikum ngatas sira kabeh azaban ing siksa min fawqikum saking arah dhuwur sira kabeh minas sama saking langit kal hijaro jika dene watu wasai hatilan gemburu bledek napa-napa wasai ha amin tati arjulikum utawa saking isore kaki-kaki sira kabeh kal fasfi kaya dene dibeso ning bumi awal bisakum utawa nyampur aduk sapa apa kum ing sira kabeh yukhlitakum tegese nyampur aduk utawa yakhlutakum sampean maca takjiah ya lazim nyampur aduk sapa Allah kuming sira kabeh siaan ing pira kelompok kados teng Irak ora gempa tapi antar suku antar organisasi tukaran akhirnya saling bu lha iki azab cara Allah kemungkinane min fauqikum au min tahti arjulikum langsung paling ngeri ngene iku au yal bisakum siaa wa yudi qabadakum basa wong sunni bantai Syiah bantai sunni ikhwan bantai wong negara wahabi bantai sunni saiki antar sunni dhewe sunni ra nabi bantai sunni sing nabi iku berarti wingi-wingi ora nabi buru wong sing ngaku napa niku paling ngerti mulane kula nu bolak-balik matur teng sinten mawon sing seneng kula matur kalau betul ilmu sosiologi termasuk ilmu yang didengungkan secara akademik Quran itu luwih awal memprediksi secara sosiologi masyarakat. Iku ramalane Quran termasuk azab awal bisakum sia'au wa yudhi qabandukum badan apa? Di antara bentuk azab kamu itu diciptakan saling musuhan dan saling menikah. Wa yudhi qabandukum badan apa? Itu sejarah itu paling tua. Dosa tertua dalam sejarah Bani Adam dosa pembunuhan. Gini kok generasi pertama kita Qabil Habil dosane pun apa? Pembunuhan. Wong salat nganti saiki ya al-sunnahe Nabi. Tapi dosa mateni orang nganti tok putu. Jadi Kanjeng Nabi dhe putri samene Sayyidah Fatimah. Periode putu wis dadi korban pembunuhan iku Sayyid Husain dadi korban pembunuhan pasukane ya Yazid bin Muawiyah. Saiki nganti sakniki ngono. Jenenge wong Madura bertukaran ra cocok halal dalem. Mulane kula ndonga, kula sering cerita teng bojo kula. Dek, anak turunku muga-muga dadi wong alim seniman. Maksudnya piye? Ya setengah preman-preman sing ya sing bengak-bengok gak jelas lha. Mergo wong meyakini satu kebenaran, biasanya terus ngalahlo sing gak kembar. Ana aku suk jo nemen-nemen, gampang tahlil tukang ngalahlo dari wong li. Iku sudah pilihannya Wali Songo sampai Basim Asari sampai roto-roto kiai ngalim seneng guyon. Mergo kebenaran ketika diyakini itu jadi energi fonis. Ujung-ujungnya korbane wong li. Iya. Pas puncak kayak musik halal dari pateni muhaddar. Iku sing saiki terjadi ning model Timur Tengah, zaman Wahabi bantai sunni. Anti tragedi. Lah Wahabi bedino bengak-bengokno nak ziarah Nabi ku sirik, percaya Sawarikul Anwar sirik, mara kuburan sirik. Tapi ora bengak-bengokno delok Madonna iku sirik. Ngefly ku sirik. Cek seneng ngadili. Wong pira-pira mara kuburan cek muni la ilaha illallah. Sing ngefly sing nyanyi rock ra tau difonas poni, sing cek muni la ilaha illallah difonas. Cek mentalan. Ana alasane mergo rak sing nyanyi sing ngesek bebas iku sekedar fasik. Iku musyrik. Lah darane musyrik piye? Mergo golek ketenangan ning kuburan. Lah wong ngeflek golek ketenangan ning mobil. Lah wong ngesek bebas golek ketenangan ning sek ora mbok hukumi musyrik bisa. Lho kula sering ketemu abang tak kok ngono. Mirip Pak ya. Dan kowe ora adil. Ziarah dihukumi musyrik, ngeflek rapati dihukumi napa? Sebab itu zaman akhir kasus saniki ulama sing ngalim rata-rata nak sing dalanan kados kula niku nggih milih guyon sing munisan khusyuk kaya Mbah Dimyati kaya ulama ya munisan Islam tengah-tengah kaya Ruhin Mustafa sing gawat sing rawan ngaku nabi matur barang kategori gawat mergo kebenaran nek meyakini
kebenaran ketika diyakini itu tentu monis wong li. Lah wong liya iku iso keluarga termasuk mertua. Pokoke penggaweane wong meyakini kebenaran gampang mau. Akhirnya ngalalo darah wong dan sebagainya. Nggih to nggih kados kelompok bom Bali, kelompok ekstremis di Mesir, Syiah, amal Syiah, terus Hizbullah itu orang-orang ketika meyakini kebenaran berani mati. Berani matinya tidak masalah, itu urusannya diri sendiri. Urusannya orang yang terbunuh. Urusannya orang korban. Mulane Wali Songo untuk Indonesia rata-rata kebenaran dibawa dengan ceria, guyon. Mulane guyon wong alim beda meneh, berarti ini yo beda meneh. Mergo nak nganggo ngalime gampang monis. Niku lho, mergo nak wis monis kuwatir terlahir generasi sing awyal bisakum siau wa ini kobanduku basan apa? Kula wau derenge ngaji maca tragedi Thariqah Tijaniyah. Thariqah ora apik, gara-gara kelompok sing anti Tijaniyah iku demo besar-besaran dibuntet. Pertama Thariqah Tijaniyah dibawa dibuntet itu tahun 1930. Ning Jombang demo besar-besaran. Akhirnya buntet ya nunjukno sone ngumpul jamiah sekitar zaman itu 30.000 pendukung Thariqah napa. Artinya untuk satu kebenaran saja uang bisa saling pot, bisa gontok. Jajal kebenaran dikeguyan. Thariqah Tijaniyah itu bener ora kok bener. Lah ya maksud temu salah apa bener? Lah ya salah kok bener. Lah dia ora tahu salah. Dino delok rondo delok perawan delok apa ora makrom ya salah. Sing salah ora Thariqah tok maksiat ya salah. Mulai nak debat welingno, maksiat-maksiat liyane kuwi welingno. Lho kok biasa di Gus nanti yang alim sering ngora ketunan. Nah maksudnya piye? Ya salah ya gampang to, nak salah terus kira percaya aku ber to kok repot to. Maksudnya piye? Maksudnya ngene. Kowe mesti iku benci-benci cinta, karepmu iku berat to, apa ra seneng aku. Gus ora wong alim ora lho, sering ning pasar ra ketunan ngene. Lah ya maksudnya piye? Ki kecewa. Kecewa to golek wong alim liya. Paling ra karanto. Artinya kudu digawe guyon. Nek ora digawe guyon oleh monis kang ngene. Wong awam jiwane wong alim. Kan terus gitu. Kan ekstrem to, nek cerita ngono ekstrem to. Wong awam jiwane wong alim. Wong awam nyoal wong alim. Terus kowe nganggo dalil ning mutalim. Dosane wong nyoal wong alim kadang-kadang. Nak ngono ora aturan to. Lah padha ketika aku misale wong alim nyepelekno wong cilik. Sebagai basaria aku ya tahu salah. Misalnya ngenyak Mustafa Tamadun sebagai basaria tahu salah. Tapi kalau sudah terus berhitung, wong alim mau pegane nyepelekno wong cilik, iku ora dosa. Iya dikei guyon nae. Lah apa aku barang ra sepele misalnya. Boleh dikei guyon. Ya beliau kan ya basaria. Nabi sendiri itu begitu zaman urip. Nabi kadang ngendikan duka, lepas kendali, sampai ngendikan wailak taribat yadak. Sampai ditegur sama Jibril, "Mas kamu itu nabi. Kenapa sering keterucut ngendikan kasar, cara bahasa kasar ini?" Sampai Nabi setiap berdoa, dan ini ada di hadis sahih. Nabi setiap berdoa itu ngendikan, "Ya Allah, fa'ayul muslimina adzaitu aw sababtuhu aw syatamtuhu faj'al dzalika kafarata wa zakata wa tubra." Ya Allah, setiap orang muslim yang pernah menjadi korban ejekan saya, korban bisuan saya, supaya itu jadi amal baik. Ya, karena orang dalam lintasan komunikasi interaksi sosial tentu sering emo. Misalnya gue di anak ayu, ana saya elek ngelamar, kowe sapa? Gak moco ngelamar anakku. Spontan tetep ngono. Ana wong lamar-lamaran dhewe urus-urusane dhewe komentar. Lha ora anak kiai ngelamar anak kiai karepe piye? Nah, ora wong saleh lah tetep keterucut. Wong saleh lah tetep keterucut omongan-omongan sing liya. Padahal jelas aturane Quran la sarqa umum. Tapi nek dikei guyon kan ya sederhana to. Piye to ora anak kiai kok wani anak kiai? Piye to wong cilik kok ngamar wong gedhe? Ya piye? Lah ya fenomena antik to. Kalau itu kamu janggal, itu fenomena antik. Antik itu indah. Malah sederhana to. Kalau kamu janggal, itu artinya fenomena sing gak wajar kan? Gak wajar itu antik. Antik itu indah. Malah selesai kan? Seneng alih di ekstrim. Lah ekstrim itu mulai dhisik sampai ana pepatah. Sebutin niku
qalamul ulama iku ahaddu min sayfi syuhada ahaddu minas sayf qalamul ulama ahaddu minas sayf. Tulisan pena itu lebih tajam ketimbang pedang tenang. Setiap ulama fatwa jadi gerakan jadi ahli. Iku misalnya Syiah fatwa Abu Bakar gasap, Umar gasap pemerintahannya ahli. Tiap ahli sunnah wani mateni Syiah. Mergo Syiah dianggap sabut soha. Gara-gara ulama Syiah mulai dhisik fatwa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ku gasap, nganti saiki wong Syiah wanti ahli sunnah. Mergo dianggap ngesano pemerintahannya Abu Bakar. Akhirnya jadi gerakan saling bunuh. Kasus Kurdi zaman Saddam jadi korban. Saiki walian Syiah kuwasa Sunni jadi iku asal usule iku akidah. Akidah ujung-ujungnya ditulis oleh ulama. Mulane dadi ulama itu sing hati-hati. Nek pas dipercaya fatwa niku malah kudu sing lucu. Ojo malah pas dipercaya fatwa terus iku dadi gerakan. Sak kula ngeten lho, maca uji 6 lah. Kira-kira misalnya Mustafa tak desain ekstremis kan apa wong turun. Nggih boten. Nek nggone adat santri. Nah, misalnya tiap kiai dipengaruh terus manfaatnya jadi ekstremitas. Aju-aju. Mana senang bagi kiai sing lucu-lucu, ana tamu ditakoki piye tangga. Senane kan takoki piye tanggang piye. Gak jelas kiai seneng wayah, seneng takok tanggane wong. Ya maksudnya ben lucu, tapi kadang tenan ya mbok. Tapi ku luwe apik, maksudnya lucu. Paham ya? Itu asal karena ini dinas Quran bahwa tragedi sing resmi dinas Quran termasuk tragedi saling bunuh. Awyal bisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum napa? Lah, iku ana asal usule, yaiku ulama gampang fatwa. Fatwa di akibat tahlilun ngalalno napa? Ini banyak bentrok atas nama toreko, atas nama madhab, atas nama akidah. Ini kalau syukur, pokoknya ulama ini kudu mengekang diri dari fatwa. Kau nak sering fatwa itu ngeri, kecuali sing jelas-jelas salah, kaya Ahmad Musaddiq lah ngaku nabi itu jelas-jelas salah. Tapi nek sing ringan-ringan kaya duwe tarian Jalaluddin Arumi, jare alasane jaza. Mosok lho pengeran mbek nari, halal darah ya ekstrem. Ya ora halal ya biasa maksudnya cok halal biasa. Lah kok bener Gus? Aku ora muni bener tapi orang nganti halal. Ya. Paham gini ki eling-eling ayat niki. Termasuk tragedi kemanusiaan adalah nek wis ana awyal bisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum napa? Masalah desa ini tua ngene iku mulai Qabil Habil saling bunuh. Bahkan Rasulullah piyambak pas periode putu Said Husain menjadi korban pembunuhane pasukane ya terus menerus nganti periode Timur Leng terus sampai akhirnya Demak Bintoro orang nganti tok anak tok periode putu Arya Penangsang wis tukaran mbek Pangeran Hadi Wijaya apa Sutowijaya Hadi Wijaya ya wis saling bunuh akhirnya Arya Penangsang mati jadi dosa saling bunuh itu paling tua rata-rata orang nganti tok putu Kanjeng Nabi ya tok putu nggih Kesultanan Demak nggih montok putu tok putu kan wis ana saling bunuh zaman Arya Penangsang perang tanding sampai sinten Hadi Wijaya. Iku periode putu to nggih. Mulane kula seneng dadi wong alim ora di pengaruh enten. Artine bar ngaji mulai kowe ora usah sowan ta. Mergo nek ora pengaruh ora sensitif. Semari sensitif ana wong sedo sowan, sedo dilo wis perkara wis mari perkara. Mulane ora usah sowan teng Rembang bareng. Ora rantuk izin ora usah repot. Nek sitok-sitok gak apa-apa kan gak pati iso to. Ora pati sensitif. Wis wae ngaji kene ngaji Quran guyon bar wis urusane lan amal ana walaku. Kono barbar. Ora urusan ya pancen kudu ngono bebas. Jangan sampai lah jadi gerakan sing gampang duwe kriteria, duwe kriteria kebenaran akhirnya kok monis wong. Paham? Mergo iki termasuk sing disebut Quran. Awyal bisakum syia'au wa yudhiqa ba'dakum ba'san apa? Awyal bisakum wa yudhiqa lan nyekno sapa wa ba'dakum sebagian sira kabeh ba'sa batin ing bencanane sebagian sing liya. Bil kita kelawan saling bunuh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lama nazala semangsane tumurun apa ayat, hadza utawi iki ku ahwanu luwih ringan wa isaru luwih gampang." Walama nazala maksudnya hadza ahwanu wa isar. Jadi ketika Nabi untuk ayat umatem sok ben iki ana sing saling bunuh antar umatem dhewe.
gede. Jare Nabi, itu jaringan. Maksudnya jaringan mergo iku wis dosa klasik mulai qabilah. Iku wis dosa biasa. Wala mana jalan semangsane tumurun. Mas panjen tenan iku kula tak bali meneh. Tengene tradisi kekerasan. Zaman Kanjeng Nabi dadi pemimpin. Niku nak periode genetik, periode waris genetik niku pas Said Husain mun dipateni tentara utusane sinten ya? Nah Abu Bakar piyambak malah pertama jadi khalifah, itu PR pertama itu ditentang. Ini ku sing disebut buhot. Abu Bakar pertama jadi khalifah itu pertama kerja aktivitasnya niku delalah yo merangi kaum buhot. Ujug-ujugnya ya berdarah dah, berdarah. Mulane Islam teng Indonesia niku dari para wali sing biyen dulu Islam paling damai. Damai ini berhubungan mikir, berhubungan di cita-cita, pokoknya yang jelas orang berdarah. Damai kan itu berhubungan atau mikir, nanti cita-cita kan terlalu damai. Atau mikirnya yang empuk-empuk aja lah, yang gampang-gampang. Akhirnya orang itu saling bunuh, tapi akhirnya itu selingkuh. Waduh apa, waduh dosane. Bebas dosa kekerasan, tapi orang bebas itu empuk-empukan. Akhirnya akhirnya zino, akhirnya selingkuh, iya itu sama benar repot kan. Nah, mulane cara ketemu antar ulama Islam Indonesia lebih sukses. Mereka ora saling bunuh kaya ini Irak. Jadi ulama Timur Tengah. Ya, tapi kan gak lepas kaya zino. Mereka saling damai akhirnya malah mojak mo. Ya bokon. Sing bener bon. Modhe diane. Ya artine mateni yo dosa zino yo. Dosa. Bodoni wong yo. Dosa. Udah pernah jelas itu, soalnya dosa itu akeh. Nah, cara wong sufi dibalik meneh. Mergo nek dosa sifat ghafuri Allah nganggur. Kan emak. Ya tapi pilihane aja terus selingkuh to tetep. Cara cerita sufi malah kacau kabeh ku mau. Ana ning multazam ana wong ndonga ya Allah niki tempat mustajab. Kula nyuwun setunggal tok ngene kula bebasno saking dosa. Ae jalukan pola apike njaluk dibebasno saking. Iku jarene cerita teng hikam Allah jape nak fae nak ado ghufrone nak kowe ra dosa sifat ghafurku tak ada kok endi. Tangan. Repot kan ketemu ngono repot. Nek wis sing gede-gede ya sing sedengan-sedengan. Mergo nak sedengane enak, kowe nak ra zina, iku ora usah istighfar dosa cilik di sepuro. Jale ke delok wong wedok semeneng, kepengin zina. Mergo tertarik kepengin zina. Terus kasil gak zina kan. Iku dosa delok di sepuro. Ora usah wudu, apa meneh nak wudu. Mergo kaidah Quran iku intas tanibu kaba'ira matun hauna anhu nukafir ankum sayiati. Jadi wong sing berhasil menghindari kabaire iku cilike disepuh. Misale kowe wong kepengin mateni. Tapi kowe iso ngilangi, kepengin matiin mbok ilangi, mau diturunno. Dadi drengki sithik-sithik ringan. Sakjane Quran iku ora terlalu nyarat wong perfeksionis sempurna kok ora. Mergo iki ana ayat intas tanibu kaba'ira matun hauna anhu iku no kafir angkum sayyi'ah. Kowe nak berhasil ngadohi sing dosa gedhe sing cilik diampuni. Misale kubudeng wong, kepengine mateni, turunno sik. Mau drengki tok. Nang drengki turunno neh, mau ra kudu delok tok. Jadi diturunnya usah kepikiran. Tapi kan kau tidak lah. Tapi misalnya gue seneng model mana? Buat pokoknya gak zino. Iku harga mati. Pokoknya gak. Tapi saya kangen sidik-sidik gue agak roh gak. Ya diturunnya. Tapi saya jelas nak berhasil ngeduwi sing gede dari pangeran di sing cilik. Dulu ana ayate tapi ojo go dalil. Lha tapi tenan ayat takone sing apal-apal Quran. Takone Pak Zuban. Ana ta ayat intas talibu kabaira matun hawana anhu kafir angkum saya. Yang penting ngaji wong alim ora ani cek ilmiah. Tapi ojo berarti nol. Berarti oleh ngono kok. Tenane kok berarti. Tapi artinya apa? Quran itu tidak pernah mentoleransi dosa besar. Kau nurono terus, nggak nak nurono untuk bonus sing gede di, sing cilik-cilik apa? Diampuni. Saya nak turun mulu kok repot.
Walau mana jalan semasa itu buron. Kulo budal wong alim sore digugat tiang-tiang. Sing lucu sing gugat sing idol ana kula. Gus wong alim kok ngaten-ngaten. Ah, dosa wis sepura kabeh kan ora. Ora asal usule. Wes puede. Wes wede. Zaman akhir ora pede saingane enteng-enteng. Walau mana jalan semasa itu buron apa ma perkara keblau kang sedaya iki dawuh. Nabi dawuh a'udzu biwajhik. Dadi niki atafe qala sallallahu alaihi wasallam hadza wala manazalat maqblahu Nabi dawuh a'udzu biwajhik. Iwan bawur sa ingsun diwajhika kelandat panjenengan. Rawangi warna hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Warwangi warna sapa Muslim Imam Muslim hadis sa'al tu rabbi ing hadis sa'al tu rabbi. Sa'al tu nyuwun ingsun rabbi ing pengira ingsun Allah ya sa'ala. Ing yen to ora gawe sapa ingsun gak sak umati. Ing bahayane umat ingsun beda. Jadi Nabi itu pernah mohon ya Allah jangan sampai tragedi umatku itu karena mereka saling bunuh. Tapi jawab apa piye? Famana aniha, mongko ngalang-alangi sapa apa ha ing ilah donga. Muhammad gak bisa. Nah iku ora iso. Jadi Nabi wis tahu mengajukan permohonan Gusti umatku niku ampun saling bunuh. Jadi apa gak iso iku sadha mati. Ya ora donga sing ora iso ya. Digane suka gak iso. Mana nang rumah ya? Ya sono model gak iso karo ya pada nang. Gak iso ditawar. Nah iku nak dari ulama-ulama sing ahli ma'rifat mergo ketika Allah ngusir Nabi Adam ke swarga. Niku rak kodhok kelahiran swarga. Iku wis dititah ihbitu min jami'an wis dititah ba'dukum li ba'din aduun antara kalian saling membenci. Nah, mana ada kiai di orang apa kan antar kiai beda partai saling membenci. Ya betul. Iku wis tita, wis kurane iku. Artinya ya biasa-biasa saja. Gitu kota yang tenang pun. Timbang ada kegiatan. Malah ngerti. Itu biasa-biasa saja ya baik-baik. Saja ora apa-apa. Ora ono apa-apa blas. Iki masalahnya kanjeng Nabi dhewe ndonga ngajono proposal iki to. Lha iya ora hadis, lha sampean foto dhewe kan pamana ani ya mongko ngalang-alangi utawa menolak sapa Rabbi ha iki lah penjaluk. Kakak iso nah iku. Ora iso. Tapi hadis lan dalam sisi hadis sama nazar semacam turun apa ayat kala dawuh sapa Nabi. Ama inna kainatun ama ilmu inna satamne mau kabeh kainatun bakal ana. Jadi menyangkut kasus gempa kasus apa dari Nabi ama inna kasus gempa tak niki kelut berjuk jabi dek kelut ga iku ya ana dari Nabi ama inna apa ngaten walam yati lan ora teko apa takwil ayat badhe sawise iki amen apa ta wedi Gus mati ora usah gempa ora usah kelut wae mati tetep napa mati senengane kok repot mati ya tetap mati, perang ya mati, kena ait ya mati, jadi kena burung kabar ya napa mati, ngono perang ya mati, kena gempa ya ono sing mati, ya ono sing urip, kena kelut ya ono sing mati, ono sing urip. Ana masalah perkarane nak musibah dadi mati, tambah musibah ya mati. Mane bener Nabi komentare dengan amain kainatun ya golongane mau sing minta arjilikum faqum ya ono ya ono. Saya akhirnya Nabi ya pasrah amain ya iku ya ono. Kena aliran-aliran repot. Tapi rak dalil ana. Walam yati lan ora teko apa tak wilu tak wile kabeh badhe sawise. Ungduru ning alon sira kefa hale kaya apa nusarifu. Napa jelasno ingsun nubayini lan ingsun aku marang makal ayat ing pira-pira ayat ayat dalalati tegese pira-pira dalil ala kudratina ing atase kudrat kita. Lah niki sing penting ora gempane, ora musibah, tapi ndadekno kita iman ujung-ujunge ngono iku kabeh nunjukno nek kita iku lemah sing kuwasa Allah. Mulane kudu katut dadi wong fasik ta. Kita iku katut wong awam. Misale ana gempa, ana kelut terus wedi. Wedine wedi gak mutu. Nah mati terus piye? Apa ora gempa ora mah? Mestine wedimu ya Allah dengan berbagai ayat Engkau, dengan berbagai bukti kedikjayaan Engkau. Jangan-jangan hatiku gak ngakoni kehebatannya jenengan, tetap balik. Selagi ini nunjukno ayat Allah ya kepen to. Mulane pentingnya gini, juru kaifanu soriful ayati aidalalati ala kudratina bahwa semua fakta iku nunjukno sing kuwasa Allah. Wes to.
Ya akhirnya kan kita jadi syahid, artinya nyaksani kekuasaane Allah. Nggih sing disebut sayyidawu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Semua fenomena sosial, fenomena alam, fenomena apa wae kita mau baku alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Panjen Allah kuwasa. Mulane Allah gawe titah urusan donya ya tanazalul amru bainahunna ya mergo ditalamu annahu ala kulli syai'in. Perkara ning donya wolak-walik. Kiai seneng wong anake ra kiai, ora anake kiai dadi kiai. Kiai saiki parkir ora dadi kiai. Mergo kasus kabeh fenomena iku ditalamu annahu ala kulli syai'in. Ora usah protes. Lho ora kiai kok dadi kiai. Kiai kok kelakuane ngono. Wah anggap wae kabeh dadi annahu ala kulli syai'in. Ora usah mikir wong iku. Wong iku ya ben wong iku makhluk. Iku cara hikam Adam kabeh. Dajane Quran wis resmi, wis gawe garis. Kabeh fenomena alam sosial dan sebagainya mu yatana janul amru bainahum la ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Dene malaman to, senengane kok melok-melok ora jelas. Tobat dosa. Maksudmu dosa zina tok iku ya dosa. La lahum nomno te wong akeh ya kok guna paham sapa wong akeh ya lamun ate sing ngerti sapa wong akeh. Annama satam perkara gum kang te wong akeh ali ngatasi magu batilun batil. Wakadzabalan gorono bi kelan Quran ibu Quran iki kelan Quran sapa kaum muka kaum ira. Bahwa halite Quran iku al-haqu barang sing bener ayatku tekse bener. Kul ngucap sira Muhammad lastu alaikum biwakil. Lastu ora ana ingsun alaikum ngatasi sira kabeh biwakil kelawan wong sing kapasrah. Aku ora urusan kowe bener ta ora, bener ta ora. Ai fa ujazi ku monggo iso malah ingsun kum ing sira kabeh. Urusanku mau inama ana mung dirang wis nek ingsun mudiran wong sing meringatno. Wa amrukun te perkarane sira kabeh ila wa maring apa. Wa hadza utawi iki ku qabla ambis durunge den perintahno bil kita lawan perang. Dikulina ba'i mustaqarr wa sawfa ta'lam. Dikulina ba'i niku kedue saben-saben crita khabari. Mustaqarrun tenggon terjadi. Pada konteks sosial iku dewae terjadi dhewe-dhewe. Waktu nek waktu ya kok. Kang bakal tumiba apa nabak ing dalam waktu. Wa takiru lan ya bakal tetep pun apa. Kabeh dhewe waktu dhewe-dhewe. Wa min lan iku setengah. Lah sing repot iku maksude nafsiri. Wa min ada buku. Ndak repot kowe kabeh dhewe momahe dhewe-dhewe misale kere dadi suge dadi ke. Tapi niki keliru. Maksudnya Imam Jalalain kurang sitok. Wa min ada hukum ya kadang wa min naimukum. Ora mesti to. Watu izuman tasa watu diluman. Ya ana wae watu dilu ana manane watu is. Jadi ora azab to. Jadi ini hanya di antara contoh iku azab. Tapi ora mesti napa azab. Mergo watu izuman tasa watu diluman. Wa sofa ta'lamun lan bakal ngerti sira kabeh. Utahe dawa sofa ta'lamun iku tahdidun iku tasdid ta kemarin wae. Maksude ngincim. Cara ki coba nak manane ngincim lah kemarin wae. Alhamdulillah min al-mizan wa min dahal 'ilm wa mablagh al-ridha wa zinat al-'arsh. Alhamdulillah min al-mizan wa min dahal 'ilm wa mablagh al-ridha wa zinat al-'arsh. Alhamdulillah min al-mizan wa min dahal 'ilm wa mablagh al-ridha wa zinat al-'arsh. Alhamdulillah min al-mizan wa min dahal 'ilm wa mablagh al-ridha wa zinat